Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu Isasa melanjut ke acara selapane dek bijar ke bancaan, berbancaan terus berisai. Apa jenenge? Perjanjian. Aku diikuti dengan apa? Proses seni prosesine berjanjian. Oh, kayak wis nangis ki aku meh ngamplopi duit ki kanggo santri ini aku tak adai sik dadi ini ya wis ikuti terus ya biasa tak metu ki ning jaba ya wis rame wong soalnya ya matur suwun sangat sing ngikuti hari ini Bu Sasa. Pokoknya Bu Sasa ini hari ini juga istirahat terus pokoknya semangat aja kanggo anaknya ini ngarep yes, kita nota-nota ini ada amplop, kita siap amplop seperti biasa. Terus alhamdulillah dilancarke engko sampai bar acara. Ikuti terus vlog-e engko apa meneh. Tak sambung-sambung ya. Terima kasih pokoke. Dulur-dulurku dong lumpuk mae. Ya kabeh dong lumpuk. Ya iki persiapane kanggo engko berjanjian iki. Ini iki ini minyak goreng terus kembang wangi karo gunting. Gunting ini baru. Ya, nek minyak ini baru. Tutupnya tak ambil engko nek buka ben gak kangelan. Cara-carane ngono bisa saya ya lagi iki soalnya dia kan anak wedok salsa ora ngono. Ora berjanjian. Ya aku tak jagung-jagungan dhisik. Oke adik tuh. Adik Ibu Sasa sing isek bujang iki. Oh, jenenge Santo. Baru mulih merantau, jarang ketemu iki suwi. Piye le? PS ya. Wingine mulih mergawe sempat meriang iki. Emang gonjak nama ini kayak mak ini kono. Bisa sendiri adik bujang siji ki Bu Sasa, jenenge Santo. Adik Budi kayak kakak Cerki. Nene, oke ponan ki. Senengnya nanti cak setting. Jenenge di Rapa. Rene kabeh Bu. Heh. Oke ana sing duwe, Mang. Rene yo wis rawangi. Lho, lha kok ora nganggo teh? Ora usah. Kan tak. Banyu. Lho. Ning kayak palen rene. Terus ning anggo lek kayak Mbak Umi rene. Masa mungkin Mbak Umi kono rene sampean? Rene aku takok. Aku goleki rene takok. Ya ora rene teh ya yo piye? Teh kuwi lho teh gelek botol. Mak, linune sudah pernah ngomong kayak apa linu? Tiga gonceng, tuh kayak rasanya sengat. Linu main, linu di umur berapa? Nah yo, kakeknya linu loh, dia berarti cek linu main. Karena saya omong nanti jadi nih, anu, ikan ngekek es batu jadi dah. Es batu, pak ayo tahu kayak es batu di lengokes apa le? Ian sandal. Dia juga cari pangkal kayak Mangkon golek teh lho kok dienggo jaminane berjanjian. Ya sing kok tak sambung sik acarane di Abizer. Ini terus selesai gitu. Ya, kok golek.
Moga-moga disehatkan semuanya, acaranya juga lancar. Alhamdulillah, matur suwun sing ikuti hari-hari ini, Bu Sasa. Aku tak golek teh sik iki lho ngongkon sapa. Ora enak teh engko santrine ora iki ora dicepaki teh kan biasane teh. Anu kuwi nek laran golek wektune wis gak nyandakno, soalnya kan barisa mau bancane bar magrib. Ayo saya pak, nggak mungkin lebih jeda dulu, matur suwun. Oke, mulai bacaan biasa, aku lanjut. Perjanjian. Ya nggak nangis, nggak bareng nangis, nggak bareng nangis ya. Sinten? Mbah Min, sampun dibetake. Ini sing mboten dugi sinten iki? Nggih. Matur suwun, Mbah. Matur suwun. Sik turah engko diterno. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi ya rabbi salli ala muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim Ya Rabbi salli ala Muhammad Ya Rabbi salli alaihi wa sallim Ya Rabbi salli ala Muhammad Ya Rabbi salli alaihi wa sallim Ya Rabbi salli ala Muhammad Asrafi badrin fil kauni asraba Ya Rabbi salli ala Muhammad Ya Rabbi salli ala Muhammad Akram da'in yad'u ila al-haq Ya Rabbi salli ala Muhammad Ya Rabbi salli ala Muhammad Al-Mustafa al-Sadiq al-Musaddaq Ya Rabbi salli ala Ya Rabbi salli ala Muhammad Aqal al-wara mahdika wa asyadab Ya Rabbi salli ala Muhammad Ya Rabbi salli ala Muhammad Akhdari mahdika wa tahakkab Ya Rabbi salli ala Ya Rabbi salli ala Muhammad Man bisyaha wal wafa takhallab Ya Rabbi amin Ya Tuhan rajul Iman karami Dan kujiranum Hidal harami Harabil insani wal hasani Nahnu bin tabib bihi sakanu Wabihi bin khawfihim aminu Wabi ayatil qur'ani ulu Fatta idh fina Ahul wahani فالطوائد فينا أقى الوهاني يا رسول الله سلام عليك يا ربي أحسنني وقدرتي رب العالمين يا أهل الجود والكرم تعريف البدح وتعريفنا والصفا والبيت يألفنا ولنا المعلى وقف منا فاعلم الهدى وقدوتني ولنا خير الانام ابو وعلي القول ابو حسب وعلي القول ابو حسب يا رسول Hati hati
iman jarami wa irasi bukdoi minan dasibu resaban tarbi minda kami kambiman min ba'dahu khalafu inhu syadakum nida urifu wa bihadal wasfi qad usifu in qadim indah liwasamani in qadim indah yulallah salamun alim ya Rabbi asyani wa daraji ya Rasulallah salamun ya Rasulullah salamun alaihim ya Rabbi asyadi wa daraji atatayati wa ta'alami ya uhailal juri wal karami subbihu bil anjumi syuhuri islama kerja'a fi sunai wa syafi nurin najati idha ibda min dukani kuli ada fangju fiha latakunuka ada wangkan sibillahi wa istaini ya Rasulullah salamun alim ya Rabbi asadi wa taroji ya Rasulullah salamun alim ya Rabbi asadi wa taroji.